Sinantur tutur kabeh lan ladeng parajiut winasita ngumpama pramengestara Karnagya tuwin ing jaman Purwa wisuda saking Durmadana pingabdi tameng narata mangkya tekap wasananing Gumita panumrenggen pralambang matumpa-tumpa mangopanggeng panggunggung sang Murwentaka Yuwana ingkang senedya Basuki ingkang maesti Rahayu ingkang tinemu
ngurwakani carita Saratrisnatan sesanti luhuring kagungan hangesti kuncaraning bebrayan adi luhunging budaya kinarya hanyembuk darajating bangsa kina teken dusina wayang Purwa Sembadra badya tuladha ambangun jiwa utama mamardi raing tata krami pramila pantes lamun winastan kagungan suraos tontonan lan tuntunan yakti menika wonten parwa peranganing carita saking Serat Mahabharata hanggih jagating wayang Purwa ya inggih Purwa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembahyang labejane wayang sinung piwulang luhur ingkang bayani maweh pepadang tumrap tiyang gesang ing alam padang ugi sinebat inggih krana dukunganing Sunan Giri ingkang nganggit awujud Serat Pangguling sinanggit sarana temah bangkit dadya carita wiwit sinebat Purwa wiwitan sasmita purwaning dumadi lakon ing Ngajapakja pramila wayang Purwa dadya tuladha sang janma ing sedaya kaweng kabur dening Gusti ingkang Maha Nasa watak asura lawan watak sura dadya rengganing carita kadya saloka Sura Sudira jayaning kang narat Sudrasta tekaping kula Darmastuti Perdine ngajan kasungan kadidayan kinayoman Durgakala nanging lamun todhek sura ngasake kasetengya ing kono dadi bakal kagiles dening rodaning watak sura sayekti ala datan tumaweng becik pramila dumi kula nemu surasa yen naras sangsa kaos muat saira hanrasa wani ing diri rasa rumangsa rumangsani lir janma Wilokaca cara cinakut caing tanto ala becik wis gelar jroning pangaliran kelir gelar bedani jagat gumelar gelar awan putih mengku surasa suci becik jagat iku suci datang kalepetan ing dedusan anane dosa-dosa kapukal gawene manungsa Blencong pinangka pepadang pindhane bring jagat surya candra daru nyang kartika gedhog keprak ibarat ketik jantung pradonga sinden gending tembang dadya gegambaraning urip bungah kelawan susah padha tiga nem songo lan yura kinarlaksitaning jiwana Purwa Madya lan Wasana anggipun ditenging kae dosa Purwa Eko marang sari jadi wiluh dosa 10 Purwa marang wilitan senajan kata titahing buwengan sinonding prating kinasunaning agosa kinabet ing samudra cak sami anggona laras nanging datang kadya ingkang ginupit ing dalu samanggih sayekti ingkang sinebat gumelaring pedukuhan pringapus saya menika wonten desa Banjardawa papaning ngiring pinaradi marga-marga manggayat pindah kepiling pinagir turus luntas kalian lantara saben wis mo pinagir banon wiwaraning gapura pinangun pura binelah ing tengah sineratan sesanti bineka tunggal ika anu menika pernah berdukan pringapus ingkang mlebet ing wewengkon Kelurahan Karangkademel sayekti desa ing pringapus bumi ingkang subur sagengak tuwan ingkang tinandur kawoyan dados subur Palaja Parigaga Dudongan Sak Pranda Menter Raja Lele lan Sukonadi datang kantun tanaman pala ingkang sami keboten nggih pala gumantung pala pendem, pala sipatuing, pala kitri. Nah, sinten kok ingkang ngrenggani wontening pedukuhan Pringapus
Yekti menika ingkang dipun sepuhaken inggih nami Kiwah Bagong ya Bataka Bawasari ya Antadadi ya Kacepot. Pramila winastan Bagong tegese tiba gong tegese matuk nire Kiwah Bagong tiba nggon apa wae bisa narasake kahanan lan bisa matuk gatuk awor bocah ya bisa gojek cara bocah cilik awor wong tuwa uga bisa ngrembug ngelmu awor wong seni utamane awor yoga uga bisa ngrembug babagan kalaritan. Nalika semanten wanita busa moinjing Kiwah Bagong ngedemi lenggah ing pendapi kedadak nampi rawuhipun ing Rama nenggih Kiwah Semar Badraya miwah ingkang Raka Kiwah Nala Gareng Datan Kantun Kiwah Petruk Kantong Bolong. Pramila ingangke daya-daya den acarani dadi mangkono panujitaning wadya ingkang dereng kawijining lesan.
Rambyang ingkang sangka wayatnya kang lagya lumaras Yatyono Seman Doyo Mandoyo Sekaring Jadikan kapitan Suryo Dining wengko Andra Sumembur saking sarira Risan sekaring nalendra Sumeng nala setya asmara Dihapaning sumeng sarira kang madhepya Mujo harjo ajane ngabak nyaturaken pangabekti
tole Bagong tak trimo ya. Yo lagi iki jejer pisan kok. Lembageke nganggo tembak. Nek ora kleru iki ra iki gubuk asmara to iki. Ya ini wis gara-gara. Ayo bobote minangkani pamundhutan kok ya lakone iki ngersake lakon iki mbok menawa ya mbok menawa sing ngersake lakon iki padha karo sing asta dadi bendaharan. Sapa? Pak Nurjiman. Awak-awakane padha kok karo Bagong ya. Ayo mbok menawa ngono. Wah ya tak trimo banget ya tole Bagong. Ngaturke pangabekti karo Kang Masmu tak tampa dadake bombong penggalipun Kakang Laliwat. Pengastunipun Kakang baik tumrapa marang sira adikku Tole bocah bagus Bagong. Ayo aku yo pengastune wong aduanmu uga yaki tanpa nono Bagong. Sami Kakang Prayo aku nedha nrimo banget ya Bagong dene kowe apa ketoke wujudmu kaya ngono iki jebul kowe iki kyai sing budaya. Pak kula jan ngaturke gunging panuwun saestu nggih Pak Kyai piye. Wah dan persasat kadidene kajubrukan Ungkir Sari keleban samudra maju gawe saking rawuhipun Rama Semar Kang Asgareng kalih Kakang Betrok Madi napa saderengipun Bapak Kang Gareng kalih Kang Betrok niku rawuh ten Sudung kula mriki niku persasat den kula ngentosi niku kadidene ngentosi kumambanging watu hitam silemeng baito gambus awit ngati nggih Pak nggih. Ya piye nalika Bapak Kang Gareng kalih Kang Petruk niku dereng rawuh niku rasane kula niku pecek dadak lemengan njalipun kadidene bangun kasaputing lebu. Nek sasampunipun Bapak rawuh Gareng Petruk pun dugi mriki biar padang trawangan raos sing anak kula pindhanipun kadidene lumampah wanci pamrot papak obor 1000. Wah ya apik-apik ya beliau sasane Bagong ayo sepisan kok ya. Mergi napa Pak Edi? Margi saking pandugi kula. Margi saking pandugi kula nggih namung Bapak Kang Gareng kalih Kang Mas Petruk sing gedugi saged pinangka dados kali damar kepething anak kula mila. Matur nuwun nggih Pak. Sampun kepareng rawuh lan kula nggih nyuwun gunging samudra pangaksani bilih rawuhipun Bapak Kang Gareng kalih Kang Petruk niku sanget kula pondhoki pangarsa matur nggih Pak nggih. Ya. Semono uga mbok menawa bapakmu semurandhat nggone. Bapakmu minangkani apa sing dadi panggonmu ya sing gedhe pamengkumu. Lah kok katon estu mengko pengawak bodro mengko katon larut sayamu bindi tingamu para kaki yen pancen ana gegembolaning rasa
mbok menawa bisa kawat bareng kathah tumuli badan wae ya mbok menawa wong tuaku bisa babati kang ngarugut ya tole ala bener becik luput apa sing dadi gedhe walane rasamu tumuli aturna marang pun kakang ya mbok menawa pun kakang iso melu ngoncak-oncaki iso melu ngantang-ngantangi rak ngono ta terus ayo Denggal apa sing dadi krentekmu sing dadi karepmu dene ngluwake bapak kan gareng karo aku ki apa jane Bagong sing dadi gedayane Bagong iki jane apa enggal kandhela aku dhewe senajan sedulur tuwa wis yoga manglungake jangga nilingake karna murid raja nggonku nampa sing dadi kandhangmu iki mengko Bagong. Nggih, Pak kula tak matur kalih Bapak, kalih Kang Gareng, kalih Kang Petruk. Nek wonten lepate kula nggih kula matur ngapunten nggih Pak Kyai ya ora dadi napa. Sirnakno Kang Rasa iki trima-trima sartane Durgama Sangga iki. Nggih, ngaten nggih Pak wale-wale menapa setunggal. Nggih. Dusun kula nggih ing Pringapus mriki niku rahnipun sawetawis dangu boten ngadani wedi dusun utawi jenengan utawi sedekah bumi. Lah taun iki para warga pun sami sepakat badhe ngadani malih mergi dusun. Ngaten Pak. Sing kula rasake lho niki. Ya piye? Dusun kula niki janjane bumi ingkang subur, bumi ingkang roh jinawi, lan ya merga lemah ingkang subur niku temandayani para kawula uripe sarwa kepenak adoh saka kasangsaran. Nanging Pak, kenging napa kok saniki malah tiba kosok balen. Kosok balen piye? Kosok balen. Desa Pringapus sing maune tentrem saiki malah dadi cintrik. Desa sing maune kondang saiki malah kebak penandang mongko saperangan gedhe para warga niku uripe kanthi srana olah tetanen, garap bumi, garu luku, nandur pari, pala ijo lan sak panunggalane. Ingkang dayane mesti bisa murakapi kanggo bayanku. Nanging kenging napa? Kok sakniki dusun Pringapus malah kebak ing reh prihatin lan penandang. Para montani padha njeriyungan merga wis bola-bali saben-saben wancine panen mesti gagal-gagal urung kababan dan lah wingi kula terus nglumpukke kalih warga dirembuk bla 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 ngaten terus do sepakat ajeng diadani malih mergi dusun utawi sedekah bumi lan niku manut pemanggih Bapak sakniki pripun kula nyadong dawuh Pak klebu Kang Gareng kalih Kang Petruk kuwi ya melu urun-urun rembug. Iya boleh. Remeng remu sorok tinggang tetangga pati. Imawan seto ana wengi hanggang ning hadoko nang pakangku serping saliro mlegek-legek sak dunita
dadi kuwi to lek ngrawuhke bapakmu supaya teka mrene iki Bagong. Akhire ku Pak mula kula niku jane nggih bingung nek pemanggihe bapak pripun ngeten niku. Ya boleh. Kuwi jane kegayuhan sing apik ya boleh. Nanging ngene ya nggih. Pripun Pak? Akeh penandang para kawula ingkang kasangsayan kabeh iki mau ya mergo bumi iki jane wis ora kuat. Mula terus ora gelem babar marang wiji rembakaning tetanduran kanggo srana sandang mangan tumrap para warga. Satemah bumine dadi tengkar, lemahe dadi gasak. Ora ngompani najan padha tandur nanging nyatane gagar-gagar urung kababar panene ora dadi. Lah ning kene iki nggih, ning kene iki sing kudu ditaliti mergo kabeh iki mestine ana sabab musababe. Lah nggih. Terus sebabe napa, Pak? Ngene ya, Dik. Sebabe para warga mbok menawa iki padha kelebihan utawa lali nggone padha ngaturake panuwun marang Gusti ingkang Maha Nasa lantaran bumi sing paring nikmat mupangat. Mergo ngene ya, nggih. Bumi kuwi najan saben dina persasat didak-idak diringsak dengan titah. Nanging bumi kuwi uga dadi sumber penguripan murah kabeh sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesan. Nanging kala mangsane sing nenggoni lan ingkang nganggur malah lali para dina kelebihan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti ingkang paring. Nah kula yen bubar panen kuwi ora ketang mung pisungsung wujude sedekah bumi, kuwi uga pinangka wujud rasa panuwun lan wujude rasa syukur. Serangane ya banjur diadani merti dusun utawa sedekah bumi lan nek ngene ya nggih. Pripun Pak? Iki uga kalebu tata cara tilaraning para leluhur. Nanging babakan iki ora ngrembug babakan kapercayan lho. Ning iki ngrembug bab budaya. Lah budaya ki apa to? Budaya kuwi angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Kula aja nganti diarani sing jenenge adat tradisi budaya kaya to merti dusun, merti pedukuhan, sedekah bumi, sedekah jaladri, nyabranan, rasulan, apitan, mejemukan, kuwi banjur diarani pilar saka pewaring agama. Kuwi babar pisan ora. Ya mung bae cacakane lan syarat ingkang ditindakake kuwi sing beda. Ibarate wong mlaku sing dijangkah padha, ya mung dalane wae sing beda. Sepisan meneh iki budaya adat tradisi tilarane nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur adat tradisi budaya kaya ngerti pedukuhan ngene iki diadani saben taun. Ngono boleh. Wis paham aku. Wis ngerti aku dadane ngono. Ngadani ngerti dusun utawa ngerti pedukuhan ki apa ya kudu rame-rame nanggap wayang ngono Pak. Rame-rame ropian-ropian nanggap tontonan kuwi ya mungkin arya panglipur wae. Ning sing baku kuwi ngungon bareng-bareng ngaturake panuwunan lan panyuwunan. Wis Pak. Piye? Kok panuwunan lan panyuwunan? Bedane apa Pak? Ya beda. Ayo bedane apa? Beda niki ya wis sithik bedane. Nek panuwunan kuwi tasakuran utawa ngaturake rasa marang Gusti ingkang Maha Agung. Dene taun-taun wingi para warga wis kaparingan kabagas warasan ayem tata titi tentrem lan bersyukur dene wis kaparingan rejeki pirang-pirang. Mbok kuwi rejeki lumantar hasil tetanen, mbok rejeki saka hasil dagang, saka gaji, saka kantor lan sak panunggale kabeh wajib disyukuri jalaran ini ya nggih. Wong kuwi nek diparingi kok terus ngaturke
matur nuwun ki rasane njur cumeplong dadi yo daharan sing halal tur yo wirasa damya sandangan yo ageman sing resik tur pantes diagem dadi kabeh iki ben berkah lho. Terus nek panyuwunan ki para warga bareng-bareng nyuwun ana ngersani Gusti ing Maha Agung supaya taun sing lumaku iki kabeh warga pinaringan kabagas warasan rancak lancar nggone padha makarya. Wulutu ya saya tuwuh matikel-tikel desane uga tansah pinaringan ayem tata tindikan gemak lipat roh sinari lho. Niyake wae nek terus rame-rame nanggap kesenian utawa terus wayangan ki yo kena bae. Cocok Pak cocok nek upama wayangan sesuk sing golek dalang aku ya Pak ya. Ayo kuwi mongso bareng. Wis matur nuwun Pak wis paham aku saiki nek ngono. Sesuk tetep diadani merdusun tetep wayangan. Warga sesuk takon urun takon iuran kabeh. Nah bendarane sesuk aku. Pak Metro sarep ngamrilah dadi bendara ya to ayo mangune nek Bagong iki pancen yo pawakane yo ngono kuwi pancen yo wangune dadi bendara. Terus Pak sing angka loro kejaba kuwi mau sing tak andharake saiki aku genti takon jajeke kuwi mau duwe gegayan sing angka loro apa ngene Pak sing angka loro kejaba pengen ngabari dusun ning aku sing dituwake ning desa iki malah sisan gawe Bagong kepengin bangun desa. Bagong kepengin bangun desa. Kepengin bangun wangunan kaya to papan panembah, papan pawiatan, papan kesarasan, papan olahraga, papan olah budaya. Ning Bagong ya kepengin bangun mental tegese Bagong kepengin dandan-dandan kahanane jagat kepengin Mario jagat kepengin nyelametake budayane watak Krishna hambeg Sagala. Niku nek perlu. Aku ya ngrawuhke nek perlu ngrawuhke para bugedhe, para pangarsa kaya to. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, para Pandhawa, para Nayaka, para wakil rakyat. Bila gosip piye Kang Petro kok terus gedhuren sing dadi pengangkatmu kok terus arep ngrawuhke para pangarsa iki pamrih apa pamrih para pangarsa iki ya ben cerak karo para kawula merga pemimpin sing apik iki ya pemimpin sing gelem turba utawa turun ke bawah ngono tur iki ya minangka tandha nganunggaling kawula kelawan Gusti para pangembating praja ya tansah migadake kawulane sing nang dhuwur ya ngerti sing nang isor ya padha mestuti dawuhe ngono dadi sing nang dhuwur karo sing nang isor nek padha rasane ora kepenak to Nduk. Lan sing penting iki sing do duwe panguwasa kuwi ya aja terus sewenang-wenang mergo panguwasa kuwi aja dienggo nguasani ning panguwasa kuwi dienggo ngayomi wis to. Yen antarane pangarsa lan kawula padha manunggal sayang praya negara bakal dadi kuat lan sentosa ngono. Kuwi ayo apik ngono kok ya. Yani mung Bagong mung sak derajatmu kok arep ngelingke para pangarsa iki apa ora tembhe ngangklak lancang ngono kae to. Lah terus karepmu wong cilik terus arep dibungkem ora nyuara ngono. Wis bae, pokoknya aku pancen sisan arep ngelingke kok. Ngelingke piye? Lah saiki piye to? Endake mono iki negara sing agung dasare ayom tur yo ayem. Ning nek diglejak dikriti jebul negara iki saiki sorot ngumumke wis ketok layu. Sebab apa? Sebab anane sing ning dhuwur mung padha rame-rame, sing ning tengah mung padha rejekan golek beneri dhewe, sing ning isor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong isor, wong cilik wis padha bosen saben-saben mung disuguhi wong padu, saben-saben do debat munine. Bela wong cilik ning nyatane ndi? Nyatane sing ning isor yo ajeb padha megah-megah.
nganti dhewe gumun tenan kok. Nganti jagat iki prasasat melu nangis mergo ya saka pakartine menungsa sing padha lali Purwa Dursila. Ha piye to tak rasa-rasa saiki kasusilan ya wis ames, rasa kabangsan ya wis tipes, rasa katresnan marang sapadha-padha ya wis kinikes, rasa kawicaksanan ya wis kalis, malah akeh para nara-praja mbadani nanging wong lamis apa maneh gak pernatan negara iki saiki ya wis remuk-remuk luwe-luwe babagan hukum pernatane hukum ya wis ora dijemeneh ucape para pengarep ora kena dibuku karepe mung nuruti nafsu mula ora mikir ora ragu-ragu ora mangu-mangu ngingker pernatan sing baku nerak hukum singlar saka kautamaning aku pamrih supaya padha uripmu brambruk mula padha kendel nyolong barane negara jange ora saru yen dilingke malah mudho ngejak patu tutuke becucak-becucuk mangan bunting wetenge nganti metu bareng konangan kudune dihukum 15 tahun ning lagi lakon ora minggu wis metu mergo tutuke gak negara belum ditutup nganggo duit kekaran jani bagong kaya bobo menawa golek pasaran koyo iki wis ping 4 dilarang iki barengan keselan ayo kok menawa terus diapik-apik jawab kowe aku ki wis bisa bagong wis ora mikir opah Mbak ngene ora ora-orane lek bagong apa kok ngene iya ono kuwi iya lho iki mula wis lumrah ya saiki ngendi-ngendi kuwi ya saiki lumrah ngendi-ngendi terus akeh ujuk rasa mula apa ya salah nek aku najan wong cilik kepengin ngelingake nyatane saiki ya akeh para nayakan praja sing mung do mikirke kebutuhane pribadi banjur lirwa ing sesageman ora ngatekke wong cilik ning sing dipikir mung kendele dhewe nyatane saiki piye gajine wae saiki padha gede-gede mongko wong cilik saiki malah wis dipikir kok ya mongko saiki dolar saiki wis tekan 18.000 ora kaya mongko iki dienggo tanda-tanda nek pangono itu regani saya larang bensin saya mudah sembako saya mudah sing ora mudah kene ngamploke njagara sinden Bagong pripun Pak ya apik wae ngeling sing padha karo nanging Bagong kayuanmu gonmu kepengin bangun desa kuwi mesine jer basuki ngopo priya ayo Gong duwe kekayuan iki mbok sing sak mesine wae kowe iki duwe pengangkat ning ora ngukur karo kekuatanmu ibarate kowe iki cecak muntah cakak uta ngentung lintang cepak burunge tangek kelakone ndur ragate saka ngendi lha kok do takone iki jam apa wo ayo jebul mungat jagat kawah dhewe kok ayo ta mula bapak tak atur rawuh iya tak suwun panjenengane klebu Kang Mas Gareng Kang Petruk duwe apa ya dicek ngono oh kok terus kaya ngono ning ngoten Pak piye duwe Bagong pengen bangun desa kok nganti madhep marep mantep ancas kula niku mesine nggih mawi dasar nganggo dasar piye Pak ceritane piye ceritane wingi kula niku rak bar nampi wangsit utawi nampi gaib utawi sasmita dene sasmita ingkang kula tampi saged kasembadan kekayan kula ning wonten syarat lan sranane ana syarat lan sranane banjur apa sing dadi banane Ger sranane niku kula kedah gadahi wujude pelem pratangga jiwa kalih jambu diponirmana lah mongko pelem kalih jambu niku mapane ten kayangan lan sing kagungan kejawi namung Bukulun Bathara Guru utawi Sanggang Jagat Girinata lah ranen Bapak Semati tunggale utawa dulure Bathara Guru Bapak tak suwun supaya nembungke Bukulun Bathara Guru kesane maringke pelem pratangga jiwa kalih jambu diponirmana ngaten nggih Pak ya boleh Raden Bagong iki gagah kayuane kuwi luhur kekayaan sing becik kekayaan sing utama
lan mesine ya ora kabeh kanggo bayanggung. Nek kowe banjur mutak karo bapakmu, dasare aku ya wong tuwa ingkang tinuwa lan tinuwi-nuwi. Wong tuwa kuwi kena kanggo gorelan. Aja nganti ngrucut saka tembung tuntun umur lan sembur senajan kucem-kucem dinaopi prica kecut sakune-une lan ana tetembangan anak pola bapa pradak. Lho, rene digawane anak kuwi becik, wong tuwa wis sakmestine kudu pradak, wajib nyembadani, nyengkuyung lan pangestoni. Ya boleh taksah guri iki mengko Bathara Guru tak undangi supaya tekan kene. Tenan? Wong tuwa kok goro. Wong tuwa kuwi nek wis sagut, ya sagune ya ngene. Aku ya mungkin ayo lantaran bae mengko nek guru wis tekan kene, kowe matur dhewe karo Bathara Guru ya, Le. Siapa matur wae, Pak ya. Nek ngono aku tak matek ngaji pamulih, guru tak undangi mrene. Wis ngarelawan Sang Badranaya Kang Rajun Aji Mancala. Wenang uga Pancatriya sayekti Dewa utama pamong ingkang para suci babu-babu elo-elo tanggaping dadi Lora Semar Badraya Gya Demok marang Kunjungira. Mongko Lora Semar lamun wis dipuk marang Kunjungira, pertanda ing mriku wonten wigati sami ngatek aji pangling ingkang denwelingaken ingkang lain nggih Sanghyang Jagat Girirata dumadakan kaya ana cahya cumorot saking dirgantara nggih Sanghyang Jagat Girirata Hyang Marcapada merpeki dhateng unggali Lurah Bagong.
Kandang kang sekar kadon taman sari orang isap sarine Renengan pito pucine pramono Susanti Joyo Wijayanti iki kok ana wong teko tangane papat iki sapa ya Pak? Aja sembrono ya iki. Bathara Guru jare kon ngawuke. Kowe lah. Iki Bathara Guru Pak. Ayo kuwi Bathara Guru. Ampun Bapak ki men demok kunjung kok tiba-tiba ana sing rawuh. Waduh sesembahan kula kulun. Mogi jenebena saking bebendu rawuh paduka kepanca kula ngaturaken pambagya raja lan ugi ngaturaken sumangga pangabdi kula dikunjuk wonten Cenela Paduka. Hyang Adi Kukulun. Oh, iya Bagong jeneng kita ngaturake pangabdi marang panjenengan ulun. Wis ulun kompak karo bombong penggalih ulun. Astuti ulun bae itu mandhukung marang jeneng kita Bagong. Sanget anggen kula pundi mugi dadosna jimat paripik Kakang Semar. Kula ngaturaken sumumping pangabdi Kakang. Ayo Guru. Wis tak tampa tiba padha-padha. Ulun najan ing ngabdipun mawa wigareng rawuh paduka marang kula ngaturaken sumumping pangabdi kunjuk wonten sangat papanipun Hyang Adi Kukul Kloloknan nan maniki ya nawa gareng wis ulun tampa pujo brata ulun bae manduka marang jeneng kita Kloloknan kapundi wonten saka dados jimat paripik najan kula iki ngaturaken sumumping pangabdi ulun ya Petruk wis ulun tampa pangestu ulun bae tanpa nono nggih Guru walaning panangki kula sanget anggen kula pundi. Kakang Wismaya, apa Guru ninggali kula lajeng wonten wigatos menapa? Guru, aku ki ya ben sadana utah karo anakku Bagong. Mergo Bagong iki duwe gegayuhan nanging ana gandeng senenge karo Bathara Guru kula. Iki mau aku banjur matek paneling ben kowe terus mudhun ning Marcapada tedhak ning omahe Bagong kula. Bagong mengko ben matur dhewe karo Bathara Guru. Inggih Kakang Bagong. Apa yang dadi gegayan kita? Kula tak matur nek ana lepas yo ngapura nggih Kukulun dia buya dadi menapi. Kukulun kula niki jane gadah gegayuhan kepengin bangun desa nanging kedah disranani mawi pelem pertangga jiwa kalian jambu dipa nirmala. Mongko pelem kalian jambu niki mapane ten kayangan. Lan sing kagungan nggih namung Paduka Kukulun pramila ulun Saestu mawantu-wantu dados panyuwun kula kepareng kula badhe nyuwun pelem kalian jambu. Menika boten ketang namung pelem ingkang pentil. Ora saru lho. Saru piye kok? Lah pelem iki nek sing cilik jenenge apa? Kaya pentil. Oh iya ya ana bener kok. Ya Guru, aku melu nguwati apa sing dadi aturi Bagong. Nek Bagong kepengin bangun desa kuwi gegayuhan sing utama.
mbok yo tulung dibantu wong yo pelem pertanggo jiwa lan jambu dipun nirmala ning kayangan kuwi poe akeh nek mung kelok siji lah yo ora dadi ngopo to ora ngurangi kawibawanmu nek perlu kowe njaluk apa Semar sago minangani Kakang Semar piye Guru yen namung babakan Bagong badhe nyuwun pelem pertangga jiwa kalian jago dipun nirmala kula boten badhe kawatan nanging estunipun wonten saweneng bab ingkang ngantos mriki tasih ganjel wonten sakebeting manah kula Kakang lha sing dadi ganjelane atimu ki apa mbok menawa aku bisa melu ngewani mudari sing dadi rewetmu Kakang kula menika dados ratuning dewa ing kayangan ayo piye sampun sakmestinipun menawi sedaya titah nyembah dhateng kalenggan kula pinangka dados ratuning dewa ayo bener kabeh titah pancen kudu nyembah marang dewa terus inggih nanging tasih wonten titah ingkang boten purun nyembah dhateng kalenggan kula pinangka dados ratuning dewa wela sapa sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru mengko tak paranane tak elinge supaya gelem nyembah marang kowe Bathara Guru titah ingkang boten purun nyembah dhateng ulun menika boten wonten sanes inggih namung Kakang Semar piyambak pramila waton Kakang Semar menika purun nyembah dhateng kula pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala badhe kula paringaken Bagong Kakang semai koden prayetno semulire seka bali gelar-gelar semedining tengah latar kuwi to Guru kita sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru iki jebul sing tok karepake Semar to ya nek pancen kuwi sing dadi syarate waton Bathara Guru gelem maringake pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala marang Bagong ayo Semar ora kabotan nek pancen kudu nyembah karo Bathara Guru ampun Pak ampun jangan sing mansuri kudu aku kowe arep apa Bagong wong ora macem-macem lho sing ngalawani ngadeg malah kadhak kaya mangkono wis bapak wong tuaku sing wis tuker jiwa ragaku kok mung arep disepeleke anak ragil sing ora trimo wong